sarili mo. Mboten kathah lada, mung tasik wonten. Nggih, keren. Ayo. Terong, terong, terong. THR. Tahu mati on organik bro saya gitu.
cili itu. Cili. Pinten, Mbah. Kok konye? Terus apa aku jenengin, Bu? Iki lah. Mau ngawon lu kancok. Kentang begini bu. YouTube-nya jenenge iki kok biasa jaranan tapi kok ngene. Sing dukur andal iki titik.